Bujagana. Oi! Bujagana Pates saking negeri Bantaran.
Utapipun barisane Wadyabala mujudang satu kewan kang satu alah ingkang dituguri dening Patih Siko Kubak utusane Prabu Siko barong saking praja. Oh dhewe. Wow. Amo Jayabrata Sika Kubak nyoto bebayane gerang-gerang tan kenati menang netronya pindho tangono wakira tur angkara kakang suwun gawe girising sasana len-lena kenopi
Untuk yang patah hati, pesannya Simbah, jangan pernah semangat, tetap putus asa. Wis ora usah ojo nangis gara-gara cintamu. Tresno kuwi ora perkara rupa. Mula ana tetembangan gegarane wong akrawi dudu bondo dudu rupa. Nanging ati pawitane ya nggih.
yen luntur weterane ora kaya yen luntur tresnane tekane atine ora liya mung sak karepe